هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين، إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء، بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم، إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا، فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. وإلى مدين أخاهم شعيبا، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، قد جاءتكم بينة من ربكم، فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا، واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم، وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا، فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. قراءة ورش. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين، إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء، بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم، إنهم
أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم ولوطن lan ing Nabi Lut atof kalih Nuhan kemarin niko idqala ing dalem nalikane ngendikan sapa Lut liqaumihi marang kaum Lut ngendikane Nabi Lut Atak tunal fahisata opo toh seliramu kabeh ngelakoni kejahatan masa bako kang orang disi'i kum ing siro kabeh biha kelawan fahisa sopo min ahadin wong suwiji minal alamina songko wong alam kabeh apakah kalian melakukan kejahatan yang tidak dilakukan oleh satu orang pun sebelum kalian di alam semesta ini? Ini bid'ah, kaum Lut ini bid'ah. Dungono sak durunge sing nglakoni model ngene iki. Dosane napa? Innakum satemne sira kabeh kula tak tuna yekti padha nekani sapa sira kabeh. Bahasa Al-Qur'an begitu indahnya. Ngene iki kudune sampean mudeng ora usah dijelasno. Kata-kata la tak tuna niki maksude pripun kudune mudeng. Nek ora mudeng niku ya anu. Nek ora mudeng ya kebangetan. Saat temne siro kabeh kula tak tuna yekti podo nekani sopo siro kabeh arrijala ing piro-piro wong lanang nekani sahwatan ing sahwat min dunin nisa'i songko sakliane wong wadon mudeng apa kata-kata nekani teng mriki mudeng ada mudeng parah bahasa wong pancen Quran niku kitab suci nggih gitu. Dadi ora mungkin menggunakan bahasa-bahasa ingkang jorok niku kan nggih mboten mungkin. Dadi kaya dene bahasa kitab-kitab fikih niku sebisa mungkin mereka menghindari kata-kata jorok walaupun bicara tentang ilmu
Jadi niku nek alasan ilmiah menggunakan bahasa yang vulgar niku jadi nggih mboten masalah, tapi tenggen kitab-kitab fikih niku untuk mengungkapkan istilah hubungan badan atau bersenggama dalam bahasa Indonesia itu menggunakan kata-kata ad-dukhul. Ad-dukhul niku mlebu. Kula nate teng Madinah, teng bandara ngoten. Kali rencang, rencang santri, ya we cilik nggih mondok. Mlebu mlaku teng jalan ngoten, terus wonten lorong. Tulisane niku mamnu ud-dukhul. Rencang niku tak cablek. Kang, napa Gus? Jenengan dilarang dukul teng mriki, Kang. Wong sing guyu cekakan. Aja dukul teng mriki temenan. Niki lho kok ngerti? Niku tulisane. Mamnu ud-dukhul. Dilarang dukul. Kowe sing dak guyu berarti ora mudeng. Alhamdulillah. Alhamdulillah nek ora mudeng, yen perkara-perkara sing model ngene iku engko dhisik. Bal antum qaumun musrifun, bale utahi sira kabeh iku kaumun kaum musrifuna kang padha ngliwati batas sira kabeh. Dadi kaum Lut itu nek cara bahasa saiki penyakite niku nopo nggih. Wong lanang mendatangi laki-laki. Wong lanang niku sahwate karo wong lanang. Padahal Gusti Allah ndadekno niku fitrah manusia niku wong lanang seneng karo wong wedok. Wong wedok seneng karo wong lanang niku fitrah manusia. Dadi nek ana wong lanang kok seneng karo wong lanang, oh ada yang error. Lah kaum Lut niku wong lanang seneng karo wong lanang sehingga napa asmane niki berbahaya nggih. Dari ditinjau dari segi kesehatan ya berbahaya, ditinjau dari segi sosial kemasyarakatan nggih berbahaya. Lah nek bayangno nek wong lanang kawin karo wong lanang niki kan terus entek, ora ana keturunan. Wong wedok kawin karo wong wedok. Niki nek ditutuk-tutukno wong lanang ngeti wong wedok niku gila. Wong wedok ngeti wong lanang jahat. Biasanya kan kata-katane wong wedok kan semua laki-laki sama. Iku kata-katane wong wedok. Bahasanya nganti do lebay. Masalahnya sing lanang niku nggih. Nek ngomong niku nggih do lebay. Mungkin saya tidak bisa merangkum surat seperti Starla. Tapi cintaku padamu lillahi taala. Gayane kaya serenji. Pokoknya ini orang manut karo Quran, orang manut karo hadis niki kelancor kabeh. Wong wedok dikandani yo angil. Mbak, nek kowe golek bojo iku sing duwe agama, Mbak, sing ahli ibadah yang bisa membimbingmu menuju surgane Gusti Allah. Iku calonmu iku. Ora tahu sholat kok. Mengke kula latih, Mbah. Kula latih. Calonmu iku pacare akeh iku buaya niku. Lho kula kan pecinta penyayang binatang, Mbah. Kula kan penyayang binatang. Dadi buaya-buaya nggih tetep kula upeni. Wong kula penyayang. Angel kandhanane. Penyakit model seperti ini niku dimulai dari hal-hal kecil-kecil dhisik.
pasti dimulai dari kesalahan-kesalahan kecil, nopo guyon, nopo-nopo, akhirnya wong lanang, hubungan badan dengan wong lanang mbuh ditatap nondi aku ya dak roh. Wong wedok hubungan badan karo wong wedok. Niki bahaya, mulane ulama-ulama niku dari empat madhab niki, sing paling enteng niki Abu Hanifah harus ditakzir pelaku hubungan seksual, hubungan nopo asmane gay atau lesbian, penyimpangan seksual harus ditakzir kata Imam Abu Hanifah niki sing paling enteng. Sodomi niku jane dari bahasa Sodom. Sodom niku kampunge Nabi Lut niku asmane Sodom. Sodomi niki menurut Imam Tiga saliyane Abu Hanifah itu harus dihad. Nek cara Imam Syafi'i hate padha karo haddu zina. Artinya ada perbedaan antara muson dan ghairu muson. Kalau menurut Imam Ahmad dan Imam Malik, pelaku sodomi rajam. Mbah wis tau kawin, mbah durung, hukumannya rajam. Rajam niku dipendem separuh badan, dilempari batu sementen, sedengan-sedengan sak matine. Niku hukuman rajam. Sebab niki penyakit yang harus diberantas. Dalile pundi mangke insyaallah. Iki dosane kaumin Nabi Lot niku, innakum latatunar rijala syahwatam min dunin nisa. Kue donekani wong lanang syahwatmu, kamu salurkan kepada wong lanang, tidak kepada perempuan. Bal antum kaumu musrifun, bahkan kalian itu kaum yang melewati batas. Wa ma kana lan ora ono iku jawab kaumihi dadi jawabe kaum Nabi Lut illa angqalu kejaba yen to padha ngucap sapa kaumihi. Di saat mestine Nabi Lut kan memberikan nasihat ngeten iki kan dengan dalil-dalil, dengan 1001 macam bahasa, dan pelaku-pelaku penyimpangan itu pasti tidak bisa menjawab atau membantah nasihatnya Nabi Lut. Maka mereka tidak bisa menjawab, tidak bisa berkata apa-apa illa angkolu kejobo opo yen toh podo ngucap sapa kaum Lut akhrijuhum podo ngetokno sapa sira kabeh hum ing Lut, Lut dan keluargane, Lut dan walladzina ma'ahu mestine min qaryatikum sangka desa ira kabeh innahum satemene innahum satemene Lut walladzina ma'ahu iku unasun pira-pira menungso yatatoharuna kang podo sesuci kabeh. Mereka-mereka itu sok suci kata kaum Nabi Lut. Jadi mungkarot newis merebak niku pancen ilang-ilangane niku angel. Komunitas, mbuh perusahaan, mbuh pasar, mbuh nopo kok wis membudaya korupsi. Mbuh instansi apapun kalau korupsi sudah membudaya, iki wong jujur akan tersisihkan.
Mulane nganti wonten sing putus asa mengatakan wong jujur ajur niku gara-gara ngeten iki. Tapi sakbenere niku wong jujur mesti mujur. Walaupun pertama kali mungkin ajur, dia akan keluar dari komunitas itu karena Allah menyelamatkan orang tersebut dari dosa-dosa yang berkepanjangan. Komunitas korupsi ana wong limo kompakan untuk melakukan korupsi pencurian, kecuali wong siji moh aku wedi karo Gusti Allah, Allah tetep pirsa nek aku korupsi. Niki wong siji akan dikucilkan oleh empat orang tadi, diusir, difitnah dan segala macam, sehingga wong siji niki mencelat. Di saat kaum Sodom, kaum Nabi Lot niki, penyakit sodomi utawa penyakit napa sih istilahnya, kula rapat tau fasih ngomongnya teniki, sudah merebak niku, Nabi Lot berusaha untuk menasehati mereka, untuk mengajak mereka bertaubat kembali menuju jalannya Allah, malah jawabannya akhrijuhum min qaryatikum, usir mereka dari kampung ini. Mereka itu kaum-kaum atau sekelompok orang yang merasa suci, ora gelem nglakoni ngene iki, padahal nglakoni ngene iki apik nek cara ngene. Dadi nek wis perkara elek nek wis dilakoni rame-rame kan dadi ketok apik. Dan ada saja alasan yang mereka buat-buat untuk membekingi kelakuan mereka yang jelek. Jujur, ngerokok niku elek. Tapi di mata para perokok, mereka akan bisa membuat alasan-alasan untuk melegitimasi rokok ben dapat teko dilarang. Kowe ngerokok apa, Kang? Kula nek mboten ngerokok niku dak iso sinau. Kowe iki kok tak rawuh ngerokok kok jeneng rokok ae. Ngerokok niku saged nambahi konsentrasi. Di tangan orang-orang yang stres sebab bar diputus pacare, rokok adalah teman setia satu-satunya. Oh, dan padahal ngerokok elek, cetok elek, cetok elek. Tapi kan menungso iku do pinter gawe alasan, gawe dalil-dalil niku pinter. Bon. Fanjaina nuli nyelametake sapa ingsun Allah, hu ing Lut wa ahlahu lan keluargane Lut. Illam ra'atahu kejaba bujune Nabi Lut, kejaba garwane Nabi Lut. Kanat ana sapa imra'atahu iku minal ghabirina, termasuk wong kang padha keri, keri melu kesiksa, dihancurkan temenan karo Gusti Allah. Lah niki dalil kenapa ulama-ulama mengatakan bahwa penyimpangan seksual mbah gay, mbah lesbian itu lebih jahat daripada perzinaan. Mulakno hukumannya harus lebih berat daripada zina. Mengke dalile wamtorna alaihi matorone. Diselamatno Nabi Lut dan keluarganya diselamatkan kecuali bojone. Kayak wong wedok-wedok umamane sampean dipek mantu kiai, dipek bojo kiai aja bombong. Bojone Nabi sing kecemplung neraka niku loro. Daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Garwane Nabi Nuh ya kecemplung neraka, garwane Nabi Lut ya kecemplung neraka. Jadi aja mentang-mentang kowe bojone kiai, serbane bojomu gedene padha bantrek. Terus sampean kemaki ngono. Tidak ada alasan. Cuma mentang-mentang kue anaknya kiai,
terus rumang samu wis juara ngoten. Putrane Nabi Nuh Kanan neraka. Wamtorna lan ngudani sapa ingsun. Dari basa Jawa kadang-kadang perlu difasehno. Ngudani karo ngudani niku beda nggih. Beda kudune mudeng zaman nek wong Jawa. Mbah nek zaman wong Nigeria ya dak mudeng. Wamtorna lan ngudani sapa ingsun alaihim ing atase kaumul Lut matoron. Ing udan fangdur mongko ningalano sapa sira kaifa hale kepriye kana ana apa aqibatul mujrimina pungkasane wong kang padha nglakoni dosa niku kan tengen ayat-ayat sanesipun yang bercerita tentang Nabi Lut niku kan nggih pripun ayat ini kok amtarna alaihim hijaratam min sijil musawwamatan inda rabbika lil musrifin faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim. Dadi bumi niki diwalik karo Gusti Allah terus diudani nganggo batu-batuan yang panas diwalik niku nggih pripun wong asale kampung apik gemah ripah loh jinawi terus akhirnya dadi Dead Sea niku. Dead Sea atau laut mati yang berada di antara dadi kampung-kampung Sodom niku sakniki dadi Dead Sea niku laut mati yang berada antara Palestina kali Yordania. Dataran terendah di bumi ini. Lautan sing paling asin daripada lautan-lautan yang ada yang kadar garamnya sampai 10 kali lipat dari laut-laut biasanya antara 8 sampai 10 kali lipat nganti dak ono iwak sing iso urip ning kono tidak ada hewan-hewan yang bisa hidup di situ ora iso urip saking asine mula niku kaum sing dilaknat karo Gusti Allah amtorna alaihim matoro. Kita bisa gabungkan mengke teng surat-surat selanjutnya dalam Nabi Lut di dalam Al-Qur'an niku diulang-ulang ceritane bumi niku diwalik fajalna aliha safilaha arah dhuwur kami jadikan arah bawah diwalik koyok diluku ngoten niku nggih nek cara napa asmane di daerah kita mungkin koyok poso kemarin itu tapi kan poso ini kan biasa nah ini mboten wambles diwalik brek diudani watu sehingga menjadi daerah yang paling rendah di bumi ini sehingga menjadi Dead Sea nganti kewan naik dari sourep ningkono semua bentuk kewan tidak bisa hidup ningkono jadi sampean nglangi ning Dead Sea kono ya dak bakal ketemu iwak, ora bakal ketemu boyo dan hewan-hewan lainnya karena memang tidak bisa hidup di situ. Lah niku bumi sing dilaknat karo Gusti Allah. Milano Kanjeng Nabi niku wektu membawa pasukan perang Tabuk melewati Madainul Solih, Kanjeng Nabi memerintahkan mengumumkan pasukan, "Jangan minum di sini, ini adalah bumi yang dilaknat Allah." Engko wae nek wis lewat dari Madainul Solih. Padahal sahabat wektu niku pun kehausan kabeh, gorokan niku wis kantil karo napa wis kantil dak ana banyu sing lewat. Kehausan seakan-akan mati di situ. Niku Kanjeng Nabi melarang aja ngombe ning kene. Nganti uyah unta bareng diumbi saking hause, saking ngorongi. Akhirnya melewati Madainul Solih terus Gusti Allah menurunkan rahmatnya udan terus iso do ngumbi sak puas-puase sak warg-warge niku. Dadi umamane mengke awake dhewe keparingan saged jalan-jalan. Jalan-jalan teng Mesir utawi teng Madainul Solih utawi teng Dead Sea niki wau
Kowe engko nek tekan laut mati aja melu kaya wong-wong aja melu ngebyur. Umpamane diparingi iso mlaku-mlaku rono ngeti teko adoh mawon. Umpamane engko tekan Mesir mboten usah nyedhaki piramide Firaun mboten usah. Nek biro tur mengajak jalan-jalan ke sana ngeti teko adoh aja melu-melu mlebu. Iku ngono nggon dilaknate Gusti Allah. Umamane ning Mesir ya ziarah tenggene Imam Syafi'i, ziarah tenggene Ibnu Athaillah Sakandari, ziarah tenggene Mbah Hamad Al-Badawi ini malah cetha. Umamane tekan Dead Sea ya enak-enak nongkrong ning dhuwur bis dingeti ae. Niku dilaknat karo Gusti Allah, diblesno ngantos ngoten dadi bumi titik terendah di muka bumi niki teng Dead Sea niku wau sehingga air mengalirnya teng mriku kabeh tidak bisa bergerak. Banyu nek wis mlebu ning kono dhek iso metu, makanya menjadi lautan yang paling asin di dunia ini. Nah, daratan teng rendah sing paling rendah niku mriku kalih tengen Quran disebutkan Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum mim ba'di ghalabihim, saya ghulibun niku dataran terendah teng bumi niku. Wa ila Madyana lan marang Madyan. Teng mriki teng surat niki Nabi Lut diceritakan sedikit sekali. Lan marang Madyan. Madyan niku nama salah satu dari putra-putrane Nabi Ibrahim. Putrane Nabi Ibrahim ingkang disebutkan di dalam Al-Qur'an niku wonten kalih, Nabi Ismail dan Nabi Ishak. Riwayat-riwayat dari sumber-sumber yang bisa dipercaya seperti yang diriwayatkan oleh At-Tabari kali Ibnu Katsir, putrane Nabi Ibrahim niku wonten 13. Salah satunya itu Madyan ini. Madyan niki duwe anak pirang-pirang terus dadi kabilah Bani Madyan. Nek Nabi Yakub duwe anak pirang-pirang terus dadi Bani Israel, nek Madyan niki duwe anak pirang-pirang dadi kampung Madyan niki. Allah ngutus akhahum ing dulure Madyan Su'aiban, ya Nabi Su'aib. Faqala, nuli ngendika sapa Nabi Su'aib. Dene Madyan niku sinten? Madyan niku putrane Nabi Ibrahim nikah karo anake Nabi Lut. Nabi Lut niku sinten? Nabi Lut niku anake dulure Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Lut niku ponakane Nabi Ibrahim. Nabi Lut duwe anak wedok dinikah kalih Madyan, dari keturunan ini menjadi kabilah Madyan sing akhire ing tembe slot suwe di saat banyak mereka jauh dari agamane Nabi Ibrahim do kafir, terus Gusti Allah mengutus Su'aib untuk menjadi rasul pada kabilah Madyan wau. Qala ngendika sapa Su'aib, ya qaumi he kaum ingsun, ubudu padha nyembah sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Malaku muraono iku tetep kedue sira kabeh sapa min ilahin, pangeran wairuhu kang saliyane Allah. Kalian itu tidak punya Tuhan selain Allah. Nek sing ngaku-ngaku Tuhan atau diklaim sebagai Tuhan atau mempertuhankan diri pirang-pirang mulai zaman kuno juga nganti tekan saiki, apa meneh saiki zamane wong gendeng ngene iki. Nggawe Sunda Empire. Keraton sejagat. Iku terus tujuannya apa? Aku nih kadang-kadang terus ngalamun, aku tak nggawe Bulung Empire. Ya jalan gue sing gelem dadi cantrik, sing gelem dadi hulu balang sapa. Permaisuri ku Esan. Dadi permaisuri. Wah repot dong. Lu ngono sing tak gumuni. Wong cetha sesate ngono kok sing tak gumuni, lu kok akeh pengikute. Lu kok banyak yang tertipu, iki sak bener sing gendeng iki sapa sih sak bener dunyo iki?
pengikute kok iso akeh. Kula niku nggih kadang-kadang mikir, ada beberapa teman sing mondoke suwe. Tekan omah niku iso menganut aliran-aliran sing ora cetha, bahkan aliran-aliran sing sesat. Tak takoki ngoten niku. Wong niku niku gurune kula niku ketone nek dingeti nggih biasa tidak punya keistimewaan. Lah kenyataane kan, kenyataane niku luar biasa. Waduh. Iki wis mulai anu iki napa. Ngoten niku tak kandhani alon-alon sesuai koridor Quran ngendikane Gusti Allah ngene, ngendikane Kanjeng Nabi. Oh, jenengan kan bicara syariat, oke kita bicara hakikat menurut ilmu ini sopo ayo ngoten niku yudak ngandel niku. Iki piye sih sak benernya sing gendeng sopo sih iki aku. Akhirnya guys, ayo adu gak no, moga-moga selamat. Qad ja'atkum, nah sing mempertuhankan diri banyak, tapi pangeran sing temenan yang berhak untuk kita sembah itu hanya Allah. Tidak ada yang berhak untuk mendapatkan hati kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. Rasa kita, mbuh rasa cinta, mbuh rasa khauf atau takut, mbuh rasa napa mawon, hati kita benar-benar kita persembahkan untuk Allah. Niki dakwahe para nabi mulai zaman Nabi Nuh kemarin nggih nganti tekan Kanjeng Nabi Muhammad niku bahasane sami la ilaha illallah. Qad ja'atkum, teman-teman nekani ing sira kabeh apa bayyinatun, pertanda utawa mukjizat. Jadi setiap nabi niku mesti duwe mukjizat. Setiap nabi mesti duwe mukjizat. Sak durunge dadi nabi niki nggih pun kagungan mukjizat, tapi mukjizate terus ulama-ulama mengatakan itu irhas, bukan mukjizat. Tetes nek wonten sing ngomong Kanjeng Nabi cilikane niku rebes ora kerumat, niku saking gobloke wong iku. Alasane nek Kanjeng Nabi ketok cahayane ketok aneh-aneh iku wong Yahudi yo. Kanjeng Nabi engko yo dipateni wong Yahudi sejak Kanjeng Nabi kecil. Baca sejarah. Wong Yahudi itu memang kepengin mateni Kanjeng Nabi sejak Kanjeng Nabi dalam asuhan Halimah As-Sa'diyah iku waca. Dadi Halimah As-Sa'diyah gendong Kanjeng Nabi kecil, Kanjeng disusui. Disusui ini kan berarti kan belum genap 2 tahun. Kecil terus wong-wong Yahudi do teko do takok iku anake sapa, cahiku kok aneh anake sapa. Halimah As-Sa'diyah, Gusti Allah nutupi nggih, Halimah As-Sa'diyah ngaku nek iku anakku, hadza abuhu wa ana ummuhu, iki bapake aku iki ibune, kata Halimah As-Sa'diyah. Bapake iki maksudnya bojone Halimah As-Sa'diyah, padahal sing digendong Kanjeng Nabi. Apa jawabane wong Yahudi? Seandainya cahiku kok yatim, bapake kok wis mati, tak pateni cahiku. Iku tanda-tanda, ada tanda-tanda nek wong niki niku nabi. Niku sing ngomong ngoten niku wong Yahudi. Jadi goblok dia yang mengatakan bahwa Kanjeng Nabi cilikane rebes ora kerumat. Kanjeng Nabi ketika lahir ada cahaya yang yang la'u bil ufuk, yang memenuhi cakrawala. Alasane nek ngono temenan engko wong Yahudi rame-rame mateni Kanjeng Nabi. Lho nggih. Wong Yahudi memang rame-rame pengen mateni Kanjeng Nabi, tapi Allah menjaga Kanjeng Nabi dadi ora bakal iso mateni Kanjeng Nabi. Semua para nabi iku diparingi mukjizat, cilikane nabi niku, cilikane para nabi niku pun duweni irhas. Lah nek cilikane kriting rebes ngene gede-gede ngaku nabi sing andel sapa?
sing ngandel sapa ya ora ngandel. Wong Ihsan jangankan ngaku nabi, Ihsan gede-gede ngaku kiai. Diragukan. Ora usah nabi ngaku kiai diragukan. Sebab apa? Cilekane dolanan-dolanan anu apa cebong. Apa meneh ngaku nabi? Qad ja'atkum bayyinatun mir rabbikum. Teman-teman nekani ing sira kabeh apa bayyinatun mukjizat mir rabbikum sangka pangeran ira kabeh. Niki bahasa cetane pun niku Nabi Syu'aib ngendikan aku iku utusane Gusti Allah. Mukjizatku iki. Fa'ufu mongko padha nyampurnakno sapa sira kabeh al-kaila ing takeran. Wal mizana lan timbangan. Wala tabkhasu lan aja padha nyuda sira kabeh. An-nasa ing menungso asya'ahum ing pira-pira perkorone nas. Kuwi aja khianat. Timbangan sing genep, takaran sing genep, aja mbok longi, aja mbok korupsi. Wala tufsidu, bahasa ngeten iki ketone niku sederhana nggih. Tapi mungkin njenengan wis gedhe mlebu ning pasar. Pedagang buah, pedagang daging, pedagang beras dan lain sebagainya niku hal biasa ngurangi takaran biasa. Nganti umpamane kowe jujur niku malah terkenal daganganmu larang. Joblonjo ning kono padha-padha sekilo iku tanggane 8000 ndekane 5000. Nek sampean dunke nututi regane tangga dak kuat. Sebab sampean jujur. Tanggamu iku mau sekilo dikurangi 2 on. Angel ta. Bahasa niki ketone sederhana fauful kaila wal mizan. Sempurnakanlah takaran lan timbangan wala tabkhasu lan aja padha nyuda sira kabeh. Annasa ing menungso asyahum ing pira-pira perkara nas wala tufsidu lan aja padha ngrusak sira kabeh fil ardi ing dalem bumi ba'da islahiha ing dalem sause bagusake art. Lalikum utai mengkono-mengkono latuf sidu fil ardi ba'da islahiha iku khairun luweh bagus lakum kedue sira kabeh ing kuntum mukminina apabila kalian beriman. Iku sing apik ngono iku. Walatuf sidu fil ardi ba'da islahiha niku niki wau isyarah kepada umat. Kue ojo merusak tatanan sosial, juga jangan merusak tatanan agama. Kudune niku apik dalam tatanan agama, juga baik dalam tatanan sosial. Tatanan agama nih, niku wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Tuntunan tatanan sosiale qad ja'atkum bayyinatun mir rabbikum. Napa? Fa'uful kaila wal mizana wala tabkhasun nasa asyahum wala taqudulan ojo podo lunggo sopo siro kabeh bikulli sirotin ing dalem saben-saben dalan. Napa teng jalalan artinya? Torik ninggonamu piye mbak? Jangan kamu duduk di setiap jalan nggih podo bikulli siratin kelawan saben-saben dalan tuwaiduna hale podo ngancam-ngancam sapa sira kabeh ngancam-ngancam utawa meden-medeni sapa sira kabeh watasudduna lan podo nyegah sapa sira kabeh an sabilillahi sangka dalane Gusti Allah. Man ing wong amanakan iman sapa man bi kelawan Allah wa tabghuna lan padha luru sira kabeh ing sabilillah mbok golei wajan ing bengkong. Dadi
menanamkan keraguan kepada orang-orang tentang hukume Gusti Allah. Niku nggih dosa gedhe. Semakin gedhe pengaruhe, semakin banyak dia membawa beban dosa. Artinya, karena ucapan dia didengar oleh orang banyak. Mulane padha-padha dadi kiai niku sing paling selamat niku dadi kiai cilik. Umpamane salah niku sing ngrungokno wong cilik, wong sithik. Ora wong akeh. Umpamane salah sing ngrungokno niku wong sithik. Ngaji ngeten niku tanggung jawabe niku dunya akhirat. Jangan kau duduki di setiap jalan dengan memberikan ancaman-ancaman, kowe begal wong, kerampok wong ning dalan, dadi pak ogah, menarik upeti dan lain sebagainya. Lan kowe kabeh nyegah sangka dalane Gusti Allah, man amana bihi wa tabghunaha iwaja, ana wong meh mangkat mondok mesinau ngilmu agomo mbok raweh-rawehi, mbok alang-alangi, mbok kendon-kendoni niate, padahal wonge wis temenanan kepengin ngaji, kepengin paham Quran hadis, goro-goro sampean ora seneng karo kiyaine utawa goro-goro jenengan ora seneng karo pondoke, terus akhire kamu tanamkan keraguan kepada dia, ojo ning kono iku elek, utawa kamu belokkan nek niku jadi ora patoh sepiro nggih, jadi ora patoh sepiro maksudnya niku nopo ora iso mondok ning kene, pindah pondok sing luwih apik kathah. Sing dadi masalah niku nek menanamkan keraguan, bagaimana hukumnya bejilbab, wong wedok kudungan. Ulama-ulama wis sepakat bahwa rambut perempuan itu aurat. Niki akhir-akhir kathah ingkang menanamkan keraguan, wong wedok ora wajib kudungan. Niku ingkang bahaya. Wala taqudu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bi wa tabghunaha iwaja wa dzkuru lan padha elinga sapa sira kabeh id kuntum krana ana sapa sira kabeh iku qalilan sithik fakassara nulingakehake sapa Allah kumeng sira kabeh. Dadi Madyan nikah kalih putrine Nabi Lut, terus diparingi putra-putra sing kathah niku qalilan fakatsarukum, sehingga kabilah Madyan itu gede sekali penduduke kathah. Wanzuru lan padha ningalano sapa sira kabeh kaifa hale kepriye kana ana apa akibatul mufsidina, pungkasane wong kang padha gawe kerusakan. Wa ing kana taifatun minkum aman, wa ing kana lan lamun ana sapa taifatun pepantan minkum sangka sira kabeh iku amanu padha iman sapa taifah billadhi kelawan perkara ursil tukang den utus sapa ingsun bi kelawan alladhi. Wa ta'ifatun lan pepantan lam yu'minu kang ora podo iman sapa ta'ifah, fasbiru mongko podo sabaro sapa sira kabeh, hatta yahkuma sehingga yen toh ngukumi sapa Allah Gusti Allah bainana ing dalem antaraning kita, wa huwa khairul hakimina, utawi Allah iku khairul hakimina, luweh baguse
kang podo mutusi. Luwih baguse wong kang podo mutusi. Wa ingkana ta'ifatu minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatul lam yu'minu fasbiru hatta yahkumallahu bainana wa huwa khairul hakimin. Allah adalah hakim terbaik. Wallahu alam.